Saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita. Sing rasane kok ora ngepenake pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kentongan. Lah kok dadi atiku kumesar. Mongko barengi swara kentongan mau mesti ana rijal ingkang munyo ing kidul kulon. Mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik. Neng kabeh mau tak gawe tentrem merga tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudaneni dening dewa, dewa mesti matedhakake pacoban. Lah, pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuanku bakal gagar wigar tenantuk karya. Ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan. Kegayuanku bisa kasembadan. Koko Prabu Baladewa. Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan. Ponokrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu ing Manduru. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayapta jagat iki yai. Tansah pinanganing kawidadan saha asung pambaginipun paduka yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong menawa sing manah. Sawan kula tepi saking rubido namung kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklim kula. Mugi katur nusa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana. Sampun kula pun diandhatosaken jimat paripe. Mboten langkung kasekicano anggen jengandi kula lenggah Koko Prabu Mandura. Kawula nuwun Yai. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing raka ing Mandura dinten sak mangke menika. Malah andhatosaken tuwuh tandha pitaken sak lebeting manah. Dene dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan. Ewadine Yai Prabu Duryudana anembali sowanipun ing Ngroko ing Mandura. Yai gandeng sak mangking ngroko sampun kepareng sowan. Mugi kepareng ambabaran ingkang sejati menapa to pigatosipun. Dene paduka Yai Prabu kepareng amiji sowanipun ing Ngroko ing Mandura. Menawi dipun parengaken tumuli kababarna, kula nedya nganglungaken jangga nilikaken karna. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Nadyan ingkang bapa ing kematian semanten ugi semu kagiat raos sing manah dening kang bapa nampi sabda pangandika paduka bilih rekenggan mangke paduka anak prabu ngawontenaken pepanggihan madaning datulaya menawi dipun kepareng tumunten kababarana ingkang sejati menapa ingkang dados darunanipun nggir semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir ngantos kadi kula jangkah-jangkah anggen kula mampas saking negaring. Utawi saking pertampaning Sukalima prapta Praja Ngastina. Menawi wonten suwakipun kampuh sekilan mboten dados sabab. Daya-daya ingkang bapa ing Sukalima tumunten semadon dawuh timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan madaning Datulaya ingkang benih kan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Kula dhiyan nelingaken karenanipun ingkang bapa ing Sukalima midhanget sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Bapak Arya, wonten timbalan. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Bapak Durna. Wonten dawuh, Ger. Wonten ing parapatan. Datuya Negari Ngastina. Wong salawangsul kula ngawontenaken pasewakan. Wong salawangsul kula ngawontenaken pepanggihan. Wong salawang sulugi pirembagan menika badhe kula baleni wonten salebeting kedhaton negari Ngastina. Mboten sanes sanggen kula tansah kepingin. Mboten sanes sanggen kula tansah gawang-gawang tuwin gadhahi gegayuhan inggih menika nyawang kunarpanipun para Pandhawa. Adhe kesmadyaning pasiwakan negari Ngastina menika mboten benten kalian ingkang sampun kelampah ingkang sampun kepengker. Kulo badhe ngrembak pecahipun para Pandhawa ladalah jagat dewa Bathara jagat pangestu kula. Nuwun sewu Yai.
Estunipun anggen kula sowan kedarang-darang saking negari Mandura menika katimbalan dening Ayu Prabu Duryudana. Ingkang gumana musik wonten manahipun ing Raka ing Mandura. Sak mboten-botenipun jejeripun Alindra menika ngrembak perkawis negari. Sebab ingkang menang jenenge bor kawontenan negaring Stina menika namung Paduka Yai Prabu Duryudana tuwin ingkang saged damel kuncara miwah mbotenipun praja menika inggih Paduka Yai Prabu Duryudana. Pendhak-pendhak ingkang raka katimbalan sowan wonten ing margi menika kula tansah nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwengdat mugi-mugi sowanipun Baladewa wonten negaring Stina menika dipun ajab supados ngrembak perkawis praja utawi perkawis kanalindranipun Yai Prabu Duryudana. Nila kok sepul geseh merujut saka kudangan uwal saka gendongan pendak-pendak Baladewa katimbalan sowan pendak-pendak kula katimbalan ngabdian tulung ngersa Paduka Yai Prabu sing dirembuk ora ana liya mung patine para Pandhawa lurun sewu wong salwangsul ngajab pesahipun para Pandhawa mongko mboten nate kelampah mboten nate kelakon. Lah kok isih padha dirembuk meniku janjane kerembuk apa kula tak tuk nyuwun pirsa tur malih. Saking pandugi kula lan saking pangetenipun ingkang raka ing Mandura, Pandhawa menika mboten nate damel untran-untran wonten garing Hastina. Pandhawa menika mboten nate damel geger wonten garing Hastina. Ning pendhak-pendhak diajab patine, pendhak-pendhak diajab supaya Pandhawa menika ampun ngantos lono gesang wonten ing Madyapada. Kula tak nyuwun pirsa. Supaya Baladewa ngerti supaya Baladewa menika cetha anggenipun saged nampi pangandhanipun Jaya Prabu Duryudana. Janjanipun perkarane apa terus menawi Pandhawa samangke sampun dumugining pejah menika batinipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa kula tak nyuwun pirsa. Oh Prabu wonten dawuh Blakasuta ingkang boten damel tentrem manah kula ingkang boten saged damel jenak manah kula dados nalika wonten garing Hastina menika namung para Pandhawa liripun kula tansah gumana musik menawi Pandhawa ngucik negari Hastina menawi Pandhawa menika nyuwun negari Hastina tan wandi negari Hastina menika wangsul dhateng pangawasin para Pandhawa mangir biyen lah kok dadi para Pandhawa bakal nyuwun negara Hastina mongko sampun cinadhang kudrating jagat sampun sinerap dening para dewa balining Hastina benjang kedah lumampah perang ageng Bratayuda Jaya Binangun mongko kula ngertos watak wantunipun para Pandhawa kula ngerti pambegane para Pandhawa ingkang boten nate nyelaki dhateng panguwasaning Dat Kamurwengdat boten nate nyelaki dawuhing para dewa nek dewa wis mesthekke besok bali ning negara Hastina menika wonten perang ageng Bratayuda mesti wae Pandhawa bakal ngenteni tumapaking perang ageng menika kala wau menawi kelampah perang ageng tan wurunga kula sakadang badhe pejah sababipun menapa kula nyuwun mahapunten sampun marambah makaping-kaping wong salwangsul pendak-pendak Kurawa sami Bandayuda kalian para Pandhawa. Nadyan Pandhawa ming 5 cacahe, Kurawa 100 cacahe. Ning pisan kemawon Kurawa menika dereng nate menang menawi mungsuh para Pandhawa. Ateges wonten ing perang ageng Bratayuda benjang Kurawa badhe tumpes kelor. Kalebet ingkang rayipun Duryudana. Tuwin negari Hastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Nuwun sewu, panjenengan kok iso nemtokke upati uripe menungsa menika napa sampeyan ponakane sing gawe urip ya? Ya ngono napa pripun? Ih, sanes. Lah. Bratayuda dereng lakon. Bratayuda dereng kasembadan. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Tegesipun nadyan wong salwangsul Kurawa menika perang kalian para Pandhawa. Ning Kurawa mboten saged menang. Wong salwangsul marambah-rambah Kurawa regejegan karo para Pandhawa. Kurawa ora iso menang. Linun sewu. Jroning Bratayuda menika beda karo regejegan ing saben dinten dipun wontenaken menawi Pandhawa pinanggih kalian para Sata Kurawa. Yai. Kula nyuwun pamampunten. Tiang gesang wonten ing alam Padang menika dipun menangaken budidaya. Mila tiang gesang wonten ing alam Padang menika dipun paringi akal pikir dening panguwasaning Dat Kamurwengdat menika mboten kok kinarya ngancam pejahipun tiang sanes, ngancam dhateng pejahipun Mitra Sutresna kadang sederek kawruh lan sapiturutipun. Ning pikir akal menika dipun ginakaken supaya budidaya kepiye carane yen pancen panjenengan gadahi pemanggih sesuk Bratayuda Kurawa bakal kalah.
Bratayuda tasih dangu, Bratayuda urung iso ditemtokke wancine besok kapan wiwit dinten sakmangke mudidaya. Mudidaya piye carane Kurawa iso menang mungsa para Pandhawa. Ateges benjang tumapake Prangagem Bratayuda menika paduka Yai Prabu badhe ngukup kemenangan. Menawi Yai Prabu Duryudana menika ngukup kemenangan, ngestina mboten wangsul dhateng pangaosipun para Pandhawa. Gedhang awuh pakel. Lho. Kok malah gedhang awuh pakel? Nyuwun pamunten. Kathah tiyang sepuh sing nyebataken omong gampang ning nglakoni angel. Sampeyan ora dadi Duryudana. Mula sampeyan iso paring pangandikan kathah-kathah dhateng ing rayi. Ning menawi panjenengan Gusti Prabu ngraosaken manahipun Duryudana, panjenengan ngraosaken dados nalindra ngestina. Tartemtu pangraos paduka Gusti Prabu mboten benten kalian ingkang kula raosaken. Mila dinten samangke kula mboten badhe uncat saking menapa ing sampun linantem dening ingkang rayi pun Duryudana. Tegesipun kula tetep badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Menawi Yai Prabu badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, nuwun mampunten kula mboten tumut-tumut. Kula mboten melu-melu menawi ngaten sampun cetha. Paduka Gusti Prabu menika lair dedheple wonten negari Ngastina. Ning batin sampeyan ngemuli kalian para Pandhawa. Mangriyin, mangriyin. Sampun ngantos panjenengan darep gadahi panyokra bae ngantos mekaten. Nuwun sewu, kula menika wong tuwa. Kula menika wong tuwa. Kula menika tinemu werda dening para Pandhawa, kula menika tinemu werda dening para Sata Kurawa. Jejering wong tuwa kaya Baladewa menika pengajabipun amung kula nyumurupana dhateng kadang-kadang kula taruna Kurawa lan Pandhawa menika sami rukun. Sami rukun, Yayi. Najan kula menika dados pengayomanipun para Kurawa, ning sampun ngantos kula menika dipun banci ndi banci ladan dipun sebat ratu sing banci ndi banci ladan. Mboten. Kula mboten kepengin dipun sebat kados mekaten. Mila sak wayah-wayah sak wanci-wanci kula menika sowan dhateng negari Ngastina ingkang kula ajab namung setunggal. Kurawa Rukuna lan para Pandhawa namung menika. Bab sanes boten wonten. Yen Pandhawa rukun kan para Pandhawa, ateges Bratayuda menika boten badhe kasembadan. Yai Prabu bakal nuwak pinten-pinten korban ing badhe dumawah wonten negari Ngastina. Kula trimenggalih, kawula ingkang boten ngertos kenthang kipuling lelakon pojok pleret ing kahanan kasempyok ing aradan perang ageng Bratayuda wekasan kathah. Para ibu ingkang sami kelangan guru lakinipun, kathah para bayi ingkang sami nangis krana kelangan tiyang sepuhipun wonten ing perangan Bratayuda, menapa mboten ngenes? Nggih. Lajeng menawi kula menika tinemu werda, kula menika ngajab rukuning para Pandhawa lan Kurawa, menapa kula klentu? Menapa kula klentu? Upami kula menika dipun sebut klentu, klentune nggon endi, salahe nggon apa? Kula badhe nyuwun dawuh. Nggih, mboten lepat. Lah menawi boten lepat tegesipun menapa ing sampun laturaken menika leres. Inggih nanging kirang trep kalian manah kula. Kirang trepipun mapanipun wonten pundi? Panjenenganipun menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Gusti Prabu menika sampun saged dados pengayoman negari Ngastina. Ning pendhak-pendhak kula ngajab pirembagan pejahipun para Pandhawa. Wongsal wangsul panjenengan boten matuk, wongsal wangsul panjenengan boten gathuk kan rembak ingkang kula damel wonten negari Ngastina. Inggih. Dasar kula namung setunggal. Kula mboten kepingin Kurawa lan Pandhawa menika sami regejegan. Sami adben tiyasa, sami bentak sirah namung rebat kamulyan negari Ngastina. Namung berkais paduka Yayi Prabu menika gething keburu sengit kalian para Pandhawa. Kula nuwun sewu, janjanipun kula tak nyuwun pirsa. Yayi Prabu menika anggenipun sengit kalian para Pandhawa menika dasaripun menapa? Dasaripun menapa, Cobi? Menawi dipun telusur saking inggil Paman Prabu Pandhu Dewayana sampun ngiklasaken negari menika kanthi tipaken dhateng ngromo pun Paman Destarata. Tumuli lumintar dhateng Paduka Yai Prabu. Upamiya Pandhawa menika kepareng nyuwun dhateng negari Ngastina, kula kinten regejegan menika sampun tuwuh wingi-wingi. Nanging gandeng Pandhawa ikhlas, Pandhawa lila. Ingkang jumeneng keprabun negari Ngastina menika Paduka Yai Prabu Duryudana, tumunten Pandhawa mboten angucik keprabun amung ngenteni dhateng wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu. Lamit-lamit nggih. Menawi mboten kula pedhot pirembagan menika mangke mboten badhe wonten rampungipun karena paduka anak Prabu Duryudana cukeng, anak Prabu Mandura adreng. Menika mangke menawi kula pitung mboten wonten kerampunganipun. Pamanaryo kados pundi?
saking panginten kula sedaya ingkang sami mapan wonten ing Datulaya menika dados pangrehipun anak Prabu Ngastina. Mila menapa ing dipun kersakaken Alindra Ngastina menika pantesipun para-para ing sami lenggah wonten ing Datulaya menika namung estu padha tumrap kula menika ingkang langkung sae. Mbuh hala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput nek wis dikersake dening ratu nayaka-nayaka sing lenggah wonten mriki sedayanipun menika kedah mastuti sabdo pangandikanipun Alindra. Ah, menawi kula mboten. Baladewa niku dipenemu dhewe-dhewe. Baladewa jekon manut. Karo sapa-sapa? Wonten mriki kula menika beda karo sampeyan. Nek sampeyan kali Bapak Drona niku wujude patih, Bapak Drona niku pujangganing negara Ngastina. Ning Baladewa wonten iki daya. Aku kuwi ratu dudu nayaka. Ha nggih, mangkene yen sampun duka rumiyin. Sampun duka rumiyin sareh menika tasih sonten. Sampun ngantos duka rumiyin kula menika namung mernahaken. Kedahipun sedaya ingkang mapan wonten negari Ngastina menika manut dhateng pangrahipun Alindra Ngastina. Menawi paman Hadi badhe manut dhateng pangrahipun Yai Prabu Duryudana monggo. Monggo aja sampeyan niku pati. Ning upama wonten pirembugan menika ngrembug perkara pati ning para Pandhawa. Kula wis matur wong salangsul. Kula ora melu-melu. Kula ora bakal cawe-cawe. Kula mah diarani wong sing banci ning Bansiladan. Kula mah diarani wong sing abot sisih. Kula ngaboti para sata Kurawa dirasani dening para Pandhawa. Semulo nek nganti kula ngaboti para Pandhawa. Terus kewajibaning Baladewa wonten jagat menika pripun? Kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan nganten kemawon. Saya suwe kak sayangel. Sampeyan ngaten kemawon nggir, wonten dawuh. Ingkang mboten purun rembakan perkawis pejahipun para Pandhawa dipun caosi kamardikan. Dipun caosi kamardikan. Mergi anak Prabu Baladewa menika ugi nggadahi hak supados mboten tumut pirembagan madaning Datulaya. Ngoten paman. Nggih. Oh Prabu, wonten dawuh. Naik ngatur kula Prabu, kula atur kendel sawetawis. Kula badhe ngrembang pejahipun para Pandhawa. Lah, naik ngaten tegesipun upami mangke menika badhe wonten tumindak utawi bab-bab ing badhe dados srana pejahipun para Pandhawa, kula mboten tumut-tumut. Mergi kula moh yang disebut orang mangan nangkane kok gabul pulute menika kula mboten kepengin. Ih, mboten semanggaken. Katuran lenggah ing langkung sekeca, kula badhe midhangetaken para-para ing sami badhe munjuk atur lan para-para ing sami saged tuwin sagah damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula tak weruh pripun carane, kula tak krungu kaya ngapa sing arep ditindakake dening para sata Kurawa lan Nyai Prabu Duryudana. Ko Prabu Kendel. Ih. Paman nganten dawuh. Miturut paman, nggih. Pejahipun para Pandhawa menika kados pundi? Ah, kala wau kula menika sampun beto srana saking plasa Jenar. Pejahipun para Pandhawa menika menawi cara kula dipun kendelaken kemawon mbincang menawi sepuh pejah piyambak nggih. Dipati? Pripun? Kula niku lek ngrungokke tenanan lho Dipati, kok sampean lek omong kok gleceh sapinae dhewe. Kakang Duna, pripun? Kula niki nganti kentek anakal. Pendak-pendak diaturi sowan ning negara Ngastina diajab mikir patine Pandhawa. Monggo sampean nggih wis ngerti dhewe. Nggih. Wong salwangsul kula ngaturaken srana patine para Pandhawa menika kula nuwun sewu ora tau kelakon, ora tau isa kasembadan. Conto marang Mbah Makaping-kaping Werkudara, kula racun, kula bandoli watu, kula cemplunge wonten ing sumur upas. Mboten pikantuk pedalaning pejah nanging malah pikantuk kanugrahan Tirta Rasa Kunda. Sampeyan yo eling. Eling. Bratasena kula larapaken wonten ing Wana Marta menika papan gawat liwat wingit kepati satu moro satu mati jalma mara mulih mung kariharan. Mesine Bratasena mati dipangan berkasaan dipangan jim setan. Ning nyatane pripun? Bratasena ora mati malah entuk negara Ngendraprasta. Bola-bali kula nglakoni kaya ngoten iku ora tau kelakon. Kakang Durna ya kelingan. Nggih. Dek jaman sampeyan di dakwa sampeyan diarani dening anak Prabu Duryudana. Bile sampeyan kudu iso gawe srana patining Bratasena nganti mangken munggah Gunung Candramuka alas Tik Brasara. Ning nyatane Bratasena ora mati, malah entuk kayugung susuwing angin. Nggih.
terus mang dawi nyemplung segara. Umumnya wong nyemplung segara niku mesti mati. Mati pangan iwak cucut. Nggih. Ning nyatane ya ora mati. Malah entuk tirta pawitra mahning suci. Pripun to? Pandhawa menika luput senjata tawa. Dikrenah cintrakane malah entuk kanugrahan, dikrenah patine malah entuk kanugrahan. Kula niku nganti kentek anakal. Saben dina kula menika ora iso turu. Saben wonten ing patenggan ketoke mlumah ning mingkethap kedhip. Gagas pripun carane mateni para Pandhawa? Ah, nah cara kula kok gampang. Lho. Sampeyan ampun kepenak ngendika kaya ngoten. Mboten kepenak, ning niku nyata. Mateni para Pandhawa nika kula nuwun sewu. Dintose gase telas menika mati piyambak. Ora ana pendhita tak jegal. Mangkelake, Pak. Dirungokke tenanan kok omongane dleweran sak pinake dhewe. Menika ngaten dene, Pak. Lah, rak ngoten. Sampeyan nek pun ngendika kaya ngoten iku mesti serius. Serius. Ora kena disewawa. Nggih. Napa? Disewawa. Nggih. Pripun carane mateni para Pandhawa? Ngger. Ana ngger. Wonten dawuh Bapa Durna. Estripun perjaipun para Pandhawa menika janjanipun sareng kula taliti kula utak-atik. Wonten ing pertapan Sukalima. Miturut buku 1001 malam. Ingin tansah kula bikak. Nggih. Patine Pandhawa kok buku 1001 malam. Sama namon-namon menang mawon dhewe Pak. Nggih, nggih. Sareng kula utak-atik jroning manah. Salebeting manah kula kula glejah, kula gelar, kula gulung. Kula pontra-pontra. Nyah apa? Urung tekan gone kok nyah. Sinten asa ta ma? Nek ora dipakani dedak ra wonten iki bocah. Sareng kula utak-atik jebul pinanggipun Pandhawa menika ta apa ta sababe kok ora iso tekaning pati? Sebabe napa? Amargi Pandhawa menika ditunggoni piyayi loro sing digdaya. Ngaten nggih, nggih. Piyayi loro sing digdaya. Pinunjuling apa-apa mbrojling akrep. Malah piyayi loro menika kula nuwun sewu mboten wujuding titah swantah, nanging wujuding dewa ingkang ijo wantah. Dewa ingkang ijo wantah. Sinten Kakang Durna? Lho, sampeyan kudune wis luwe pengalaman lho Dipati. Pandhawa wonten pundi-pundi papan menika mboten nate bisa kalian ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Mangriyin. Mboten nggih, mboten, mboten. Mboten rembak sinuwun Brawati mboten namung menika kinarya pawadan sampun ngantos duka. Ning ngandine enggal adiku Kresna aja takon dosa. Ana pendhewa tak ula-ula dawa. Sampun dawa kok, Nger. Mboten sadi ula-ula. Niki won plakom. Saben enjing. Sanika sampun nglawer to, Mas. Nek nganti bebeda adik kula aja takon dosa. Menika namung conto, samong conto. Ing nenggari menika inggih Prabu Sri Bathara Kresna, Ratu Indrawati. Menika sampun sami pirsa bilih Ratu Indrawati menika titis ing Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu, Wisnu nggih. Dene ingkang angka kalih inggih menika pun Semar Badranaya. Lho, Semar niku napa wong digdaya? Oh, sampeyan aja nganggep Semar niku wong cepete, Dipati. Ampun ngantos nang Semar niku wong sepele. Semar niku sami nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Semar niku dianggep pusaka ingkang bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Sapa to sing ora kepengin cedhak karo Semar Badranaya? Satriya kemawon kepengin cedhak karo Semar supaya teguh timbul yuwana uripe. Lho. Pirang-pirang. Sing jeneng nayakaning praja kepengin cedhak karo Semar supaya ndang munggah pangkate, ndang oke undaan bayar. Nggih. Sing jeneng Wiyaga cedhak karo Semar. Supaya ndang tetep laris gone nabuh. Dinggo niket supaya kita bagus raine. Pasuryan Wiyagae kok Pasuryan. Rai. Nggih. Dedapurane. Oh nggih. Jan sia-sia kajenge, kajenge ben. Yen waranggana kepengin cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur. Karo Semar terus di Jopa Japu saben dipupurke ana ing raine waranggana mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna. Terus mula waranggana saiki padha duwe pan. Napa? Pan. Fan. Fan.
utawa komunitas pecinta Waranggana. Nggih. Niku merga Semar. Oh, ngaten. Nggih, merga Semar. Nggih, nggih, nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudon telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedahi karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh. Nggih. Mula sing do bengkong-bengkong nyedak Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Pakartine mekaten, mekaten Kakang Dulur. Mula nek kepengin mateni karo para Pandhawa menika kula nuwun sewu, dipun jangka perjaipun wulu cumbune. Oh, wulu cumbune Pandhawa menika Semar Badranaya menika. Mila, Ger. Menawi paduka anak Prabu badhe mejahi para Pandhawa kedah saged nyingkiraken pamong, pamong tanah Jawi utawi pamonging para Pandhawa. Inggih menika pun Senar Semar. Kesusu kaya Dipate. Senar niku jenenge mancing sampean. Semar Badranaya kudu disingkirake saka lumahing bumi kuraping langit. Nek Semar tekaning pati, nek Semar sirna Margalayu. Nggih. Niku Pandhawa bakal apes jurite, kok iso ngoten. Pandhawa sedih. Pandhawa sedih atine. Langkung-langkung Janaka. Janaka niku nek kali Semar tresnane ngukuri karo kadange dhewe. Mula sok Kakang Semar, ngoten ta? Nggih. Kakang Badranaya, ngateni kali Dipati. Nggih. Nggih kula ngertos. Nek nganti Semar mati, Janaka sedih. Janaka sedih, wong sedih iki kembange mesti bakal lara. Wong lara iki kembange mati. Nek Janaka mati, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa ora duwe kekuatan. Tegesipun Pandhawa bakal saya ringkih gampang ngene mateni para Pandhawa. Mangke riyen sampean salah. Kok salah nggih napa? Pandhawa niku kekuatane ora teng Janaka. Ya pancen Janaka niku lebu kekuatane Pandhawa ning ana sing luwih sentosa. Sapa? Sapa? Werkudara. Werkudara ngerti adine mati mergo kelangan Semar. Werkudara sedih. Werkudara sedih. Terus ora duwe kekuatan. Terus kedunungan kencokan penyakit lara kuning. Oh. Nggih. Pes. Weh. Darah tinggi. Nggih, nggih, nggih. Sesek. Ah, nggih. Kalih kram. Oh. Niku termasuk penyakit sing untel-untelan. Nggih. Ah. Werkudara kena penyakit kaya ngoten niku terus mati. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa kena diabetes. Diabetes kok diabetes? Diabetes. Nggih, nggih. Puntadewa kena diabetes terus saya kuru, Puntadewa saya lemes. Puntadewa mati, Puntadewa mati. Nek kula Sedewa ora ana kekuatan apa-apa. Wong loro niku ora di kekuatan apa-apa, ora di kadidayan apa-apa. Puntadewa dicandhak loro jebles ke sirahe dituku, Mbah. Oh. Mesthi bakal tekaning pati. Janaka mati, Werkudara mati, Puntadewa mati, kembar mati, ateges Pandhawa wis mboten nenten. Lho. Menapa mboten moncer? Nggih. Pandhawa mati anak Prabu Duryudana langgeng, langgeng. Anggenipun dados nalindra wonten negari Ngastina, mboten wonten ing nyarusiku, mboten wonten ing badhe bebeda dhateng anak Prabu Duryudana. Baduna. Wonten dawuh. Nadyan ngendikanipun Bapa Durung menika kados dene lari. Nanging tumrap kula sampun damel pepadhang. Nah, samangke lajeng keparingipun paduka? Dinten samangke kula cocok kula mathuk menawi jeneng andika Bapa Durna paring pangandikan menawi badhe mejahi para Pandhawa kedah mejahi Semar langkur biyen. Mengaten, Ger? Mlayu ngaten dinten mangke kula tetepaken. Semar kudu mati. Semar kudu sirna. Pripun carane? Semar kudu ngatang-atang dadi batang. Ngandel ora. Aku wis krasa kok. Anggere aku omong kake iki menggo kesempatane do micek ya ta. Apa rumahsang aku ora iso nitik kaya ngono kuwi. Sapa? Kurawa. Ah, bareng wis jeneng lagi tingak-tinguk. Wis jajali kaya ngono kuwi. Pripun Depaten napa mboten sesek? Nggih. Mula kula sesek ajeng sak madya wae kaya ngelih ya sakaremu ora ya sakaremu. Ajeng kula jarne. Nggih, nggih. Mboten kados menapa nggih. Arang ya, mulan
sing jeneng rembukan niku digatekke mergo dramatik wonten ing pekeliran menika gumantung wonten anggenipun sami Mas Paosaken. Nah. Nek nganti luput ngoten niku dadi ora krasa. Lah nggih. Luput kok kon krasa. Nek ora dielekke luput lho. Ah. Menika sak nekat. Nggih. Ah ngono kok gleleng ra jama-jama. Perang selera tau ucul. Perang selera sine meng anduke go ngalor ngidul. Nggih. Bawaduna. Mboten dawuh. Mboten ngrembak rangsel. Ha nggih, nggih. Tetep kedah Semar tekani. Ah, Semar kudu dipateni nggih mawon. Ah, ngenten iki. Wis gak turu meneh. Jagat wasane Budur Wayap Tur jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yai wonten paring adaw. Nadyan kula menika kendel mboten tumun pirembagan nanging dangu sangsaning dangu. Dangu-dangu manah kula menika mboten sekeca. Manah kula mboten jenak. Mboten jenakipun mapan wonten ing pundi. Krono sareng kula midhangetaken sabdanipun Begawan Durna anggenipun paring dawuh yen to kepengin mateni Wala Pandhawa kudu mateni Semar. Luwun sewu, sakniki kula tak takon. Lareking pirembagan madaning Datulya Negara Ngastina menika kala wau nembak patine Pandhawa. Lah kok tekan kono-kono wong ora luput wong ora kleru bakal arep diajab patine menika kula nuwun sewu. Weh, ladal. Mrai ngaten cetha pancen kepara saestu yen to Ngastina menika kedung-kedunge wong jahat. Ngastina menika kedung-kedunge wong elek. Ngastina menika kedung-kedunge wong culika. Nadyan kata para nayaka Punggawa nanging jebol jireh getih wedi mati ora wani adu arep. Anane mung nglimpe saka mburi. Yayi, wonten paring adaw. Menawi Prabu saestu badhe mejahi para Pandhawa sakmenika kula gadhah atur ingkang sakmangke mugi kepareng nggalih. Sampun ngantos paduka menika pados rana ingkang culika mejahi para Pandhawa. Menawi paduka menika wantun kalian para Pandhawa, pejahing para Pandhawa menika monggo dipun tantang. Ditantang nyododo ndidodo tangkep jojo kantaran bau aja mireh setemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus neng nganti paduka Prabu Drona menika menjahi para Pandhawa kanthi sarana licik menapa mboten lingsem disenggo ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adu arep karo para Pandhawa sakranjang koplak ngendika sampean mboten ajeng kula agem dadan pripun carane mbuh ala mbuh becik mbuh licik mbuh ora ning tetep Duryudana badhe pados rana mejahipun para Pandhawa nadyan kudu nganggo patine Semar menika ingkang kula ajab kula mboten badhe mangu dhateng kekayuhan kula oh ngaten nggih menawi kula mekaten nadyan sawetawis ing ora kumapan wonten negari Ngastina kula kadhawan supados kendel mboten tumut pirembagan ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula mboten kepenak manah kula mboten jenak dipun sekencakan dengan bisa sampai perembagan kula nyuwun pamit kula wangsul dhateng negari Mandura kula sumanggaken kula caosi kamardikan lenggah wonten mriki prayogi kondur iki mboten dados menapa nggih matur sembah nuwun kelilan ana kula nyuwun pamit madal pasang kula wangsul dhateng negari Mandura yai. Samriku wancine pun rembagan rembagan sing tenanan rembugi wong tuwa nggih nggih kula nyuwun iga pertikelipun para sepuh para lenggah nadyan ampung kantun kalih paman ploso jenar Bapa Durna pripun carane supaya Semar gampang nggone tekaning pati Semar dipun timbali dipun paringi raja Brana Picis tumli sak mangke menawi sampun mendem kadunyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten negari Ngastina oh aja gampang Dik Pati aja gampang Semar ki nek wis blereng marang kadonyan biyen-biyen Semar kuwi gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli ploso jenar, ngungkuli kepelatihan. Mula Semar ki aja nganti dimimingi marang bondo donya. Brana Picis, Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang bondo donya. Kuwi cara sing bakal konangan Depate. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan wonten negari Ngastina. Lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil tumli dipun limpe dipun pejahi. Cicune pripun? Pendak malam Jumat kliwon ngojek ngidul.
Kula gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana Mboyong Semar. Ngaten mawon. Semar dijak pesta. Dumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem. Menawi Semar sampun mboten emut, tumuli dipun limpe dipun pejai. Dipate? Pripun? Semar niku wis apal karo banyu sing marahi mendem karo sing ora niku Semar sing apal. Mbiyen Semar niku dodol. Oh. Dadi wis apal. Nggih, nggih. Jaman rekoso mbiyen. Nggih, nggih. Ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Kartu Surtayu. Wonten timbalan ing ngadhau sinuhun. Duwe penemu apa? Waduh kula mboten gadah pemanggih menapa-menapa. Saenipun Semar menika dipun cepeng kemawon. Lajengipun geret dipun peksa dhateng negaring Sina. Surtayu, wonten dawuh. Nek omong nganggo pawaton ora sampeyan dhewe. Apa dikira Semar ki randi anak? Hm? Dikira Semar ki randi anak? Petruk Gareng Bagong ki bakal ngayomi karo Semar Badranaya. Wong kuwi bapakne. Mora aku tak takon karo kowe, kowe tau apa perang musuh Petruk menang dek kapan ayo? Kowe tau perang karo Gareng menang dek kapan? Luwe-luwe, kowe tau apa menang karo Bagong? Oh, kerep-kerepe Kurawa ki mesti kewirangan karo Ponokawan. Mula nek kowe ngantara meksa karo Semar Badranaya, ngibarate kaya cebol kaya wulan mutong ngitung lintang mangi lakone cepak wurung tak kandhani. Jagat Dewa Bathara. Ming perkara kaya ngene kok bingung gone bakal gawe srana patine Semar. Dik, apa Mbak Yu? Jroning masiwakan iki bingung ming perkara gawe patine Semar Badranaya. Wong salwangsul Rekyana Pati paring dawuh wadene ora ditampa dening Begawan Durna. Lah iya aku ya gumun. Ming ngrembug patine Semar kok padha bingung. Kok Semar kuwi nggung wong suci, Semar kuwi nggung wong apik. Iya. Lah mbok ya sranane Semar kuwi didhawuhi supaya sumane negara Ngastina terus dikandhakke nek Kurawa wis do insap. Kurawa kepengin dadi wong apik, Kurawa kepengin dadi wong becik, Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah. Ya kuwi siraman batin. Supaya Kurawa bisa bali dadi wong apik nek Semar dikon supaya menehi siraman batin kanthi tumindak ingkang becik kanthi tumindak ingkang apik batobat Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya Dik kok menurut aku kok bener kowe Mbak Yu. Jenengmu sapa? Batobat, lho nyuwun pangapunten sinuwun, nyuwun pangapunten namung raosan. Ora, jenengmu sapa? Nami kula pun Tariem. Tariem nggih. Kula asring dipun nunggak, dipun undang tari. Oh. Nadyan kowe ming rasanan ning penemumu apik, penemumu becik. Penemumu iso dinggo srana Semar tekan negara Ngastina. Diakoke Kurawa bakal insap, Kurawa bakal eling marang dalan sing bener. Semar didhawuhi supaya menehi ceramah, menehi siraman batin, menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina. Yen Semar wis tekan kene, gampang gone mateni Jagat Dewa Bathara. Nadyan ming abdi wae kok penemune malah becik. Yo iki. Batoban mboten Gusti mboten kula nyuwun mboten nyuwun napa-napa. Tambani. Tambanono. Inggih ngestaken dawuh. Matur sembah nuwun. Aku dikeki lho Bayu. Iya aja kuwatir ning ngarepe Sinom Prabu Durdana mengko ndak malah isin. Mengko tak paringi, mengko tak paringi. Tariem wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina. Batoban matur sembah nuwun. Nanging kula mboten saged joget. Monggo diajari karo abdi dalem Langentaya. Inggih ngestaken dawuh. Sireng burimu ki sapa? Kula pun Prastiwi. Mbak Yumu tak dadekke juru joget. Kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu. Wong wedok lemune kaya ngono. Lha iki ngestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan pasiraman kudu tok angsoni nggih ngestaken dawuh.
boten badhe kula. Duh, kepareipun Sinten Prabu Duryudana. Ing atasemeng abdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik. Sing gerang-gerang, sing tuwa-tuwa, pintuting clemong ora ana gunane. Pamarario. Wonten dawuh. Nek cara kula isin, pikiran patih kalah karo pikiran ban. Iya nyuwun pangapunten tadi mboten saged mikir. Pendhita karo ban, penemune ora ketemu ngakal. Penemune ora ketemu nalar. Sing digongke ming brana picis derajat pangkat. Mula dinten samangke kula suwun kanthi sanget. Paman Haryo. Wonten timbalan ing dawuh. Baduna. Wonten dawuh, Ger. Mang Budal teng Karang Kadempel. Semar. Sapa kakang kok gawe geger ning ora ingkang padha gantung sipun. Tim penari latar padha rawuh dewaten. Nggih. Mau budal lumarapun ten ing Karang Kadempel. Nggih Instagram. Nggih nggih nyuwun pamit dinten menika nggih. Kula semanggaken nyuwun pamit tambeng pangestu. Wah. Wah, dalah kok saben-saben pendak-pendak kudu timbal dening Yai Prabu Duryudana. Mongko rasane ngati aku serak kepengin nyumurupi ento Yai Prabu Duryudana kuwi rembug perkara negara. Perkara kedhaton negara ing Sedina. Lah kok ora rido jare wong daplok pendak-pendakku sowan sing diajab amung patine para Pandhawa patine para Pandhawa. Mongko sak gedhakan iki lha kok dadi ora mung Pandhawa sing dirasani cintrakaning dening Kyai Prabu Duryudana nanging malah kepara wong sing ora ngerti marang kendang iki mung lakon. Wong sing ora ngerteni sarta wong ora pro marang kasunyatan teko diajab patine. Kakang Semar Badranaya. Wah dalah. Monggo ancasku pengin bali marang Projo Mandura nanging bareng aku krungu yen to Kakang Semar diajab patine. Pola aja takon to tak kandhake Kakang Nayantaka para satapura. Ai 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 blekekeku kekukek sak dulita. Mel mel. A a a. Nolo garing. Dalem Bapak. Petro. Wonten dawuh mo. Bagong. Piye, Mir? Karo ndaraan Bapak kok ning nyeluk kok ming Mir. Sekulina e. Ha iya. Niki aja marmir-marmir mesake Bapak. Anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan. Bab sing wigati nola garing. Rembugan apa, Pak? Kaya penting banget. Wong biasane bapak niku nek medal sik niku terus titi tundha kakate ngareng Trisunti Winayang Jati ngene ya sak teruse terus mengko tembang pocong terus Sekar Pitul kendru membo pedhekan Sekar Pitul kok kendru pedhekan ha ora apal ya terus ha iya kok dadak nganggo rembug wigati barang ajeng rembug nopo Pak nolo garing Petruk lan Bagong kowe tak kandhani ya dole. Nek sejatine bapak kuwi arep mbangun desa. Weh. Mbangun desa. Weh. Mbangun desa. Weh, diganti meneh lakone. Diganti pito, Gong? Kok beda karo sing wingi-wingi? Mbangun desa iki dinek iki lawan apa-apa wis iso le rasane. Dadak ribet. Ngono lho, bapak iki kersane arep mbangun desa. Bangun desa Karang Kadempel supaya kawulane luwih becik, luwih rukun, luwih tentrem. Bangun desa ning kene sing tak arepake ora kok aku bangun gedung sing magrung-magrung kuwi ora. Ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun, marsinamatan, daya dinayan. Tunggal cipta rasa lan karsane. Wo ngaten to Pak. Iya. Ning
sak suwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita. Sing rasane kok ora ngepenake pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kentongan. Lah kok dadi atiku kumesar. Mongko barengi swara kentongan mau mesti ana rijal ingkang munyo ing kidul kulon. Mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik. Neng kabeh mau tak gawe tentrem mergo tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudaneni dening dewa, dewa mesti matedhakake pacoban. Lah, pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenantuk karya. Ning nek iso nampa, pacoban mau dadi kanugrahan. Kegayuhanku bisa kasembadan, Dole. Oh nggih. Menawi kersanipun Bapak ngaten namung sendika dederek kula kadhawan menapa kula mboten badhe selak. Semanten ugi kula kadhawan mlampahi ing tebih beto barang ing awrat kula mboten badhe selak, Pak. Semanten ugi ingkang putra wragil pun Bagong. Najan kula kadhawan supados nedha ingkang kathah. Saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa. Kula mboten badhe selak, Pak. Wong kok senengane minggon pangan to, Gong? Nyambut gawe sik. Mulai nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep mung setitik entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan wah malah dagingi malah iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru? Heeh. Mula apa sing dikersake Bapak iki dhewe mingkari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane Bapak kasembadan. Ya mung sing prayitna ngati-ati mergo Bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo Bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo Bapak. Mestine ngono to. Ha iya. Mergo Bapak iki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak iki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti Bapak iki engko gegayuhane eneng sing ganggu. Wes. Ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya, wajib kaya ngono kuwi. Dereng ngantos parusa mbah Balwarsono. Kasaru praptane ngenali ndring Mandura Prabu Wulo duwe ngembletek-betek. Kakang Semar, aku ing ngemrapto aja kaget Kakang Mayantaka. Sinuwun Mandura winantu ing Karaharjan rawuhipun. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaning-aning kawidadan ning sami kula pramtaku aku ngaturake salam taklimku katur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo nula garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur. Yo, ya, Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong mesti gawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maringi pangestu karo kowe wong ngaturke bekti karo aku ya sembrono kok. Nggih, Mun. Sinuwun Mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Yo tak tampa pangestu kula taman ana. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng njuk ora apa, Den? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Ini lho mang samang toh. Lho, rak kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap ki bahasa Inggrisnya tikus ya. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Pramtaku ning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengan Prabu Duryudana. Jroning perembakan ning madaning negara Ngastina mau sing dirembuk tanah liya kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trimo ora melu-melu perkara rembugan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patine para Pandhawa. Nggih, nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe meremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina.
yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Eh lha pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomong, pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara Ngastina metu saka Natul negara Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesthi kowe bakal diancam pati ning bareng Sata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata, kowe ora ngerti entuk diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbok aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora do. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Dereng ngantos paripurna sami Mbalwarsana. Kasaru praptaning Raden Antasena, Raden Gatotkaca tuwin Raden Antaraja dumrajak tanpa laraban. Aku sing teko kek. Ndara Antasena, ya. Ndara Gatotkaca wilujeng, Den. Ya. Siwa Semar slamet aku. Ndara Antaraja wilujeng, ya. Siwa Nayantaka slamet aku. Wah, Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Gus. Ya, garing tak tampa. Ndara Antaraja bekti kula nggih, Den. Ya, garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya petruk tak tampa. Ndara Antaraja bekti kula, ya petruk tak tampa. Mbak Geke kok. Ndara Antasena. Hus. Antasena, Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih? Ya, Gong tak tampa caidan. Aku ya omong ya ngawur. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ndara Antaraja bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa. Pripun enten napa niki kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe, ya bener apa ora, Kek? Pripun to digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggap wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa, mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar. Kakang Gatotkaca semono, Kakang Antaraja semono. Apa sing dadi bot repote Kakek Semar, aku bakal sak biantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lanti ping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jongko. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampean ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu, gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ancam patimu? Mboten saes para Sata Kurawa. Lalu putih kakene Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambeganing Sata Kurawa. Mula nek sampean ajeng bantu kali kula, kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kali kula njaluk dibiyantu, Kurawa aja nganti mlebu sabet sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pak Dipat niku para Sata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawu karo Kakek Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Gaca Kakang Antaraja sing bakal nrenggalangi para Sata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki. Mang petuke sak jawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing aradan. Jaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Gatotkaca ngatos-atos
Siwono yo untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarjo ngatos-atos sampun kados lari alit ngiten. Seno Pak De Surtayu ya. Lah kok ning Karang Kadempel sowan kakene Semar, Pak De. Ya mung kepengin tetinjo marang kanan Karang Kadempel. Lah kok dadi soto kula dambyak-dambyak. Lakune arene ndi, Pak De? Panjenengan bakal ana ning Karang Kadempel wigatine ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen to para soto kula ki nen boyong Semar Badranaya. Upamata Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo, Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Ing tan Semar pamoring sukma, sukma sinukmaya winaya wing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh. Semar ora kleru ora ruput kok dijongko patine. Antasena sing ora entuk, Pak De. Lho. Kaya palangi karping para soto Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono, aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon ketemu karo Semar. Ayo, gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena, singkirno. Ning sisip sembile kurang-kurang bejane. Aja takon dosa babati gamenak gulungi gendiramu kene marganing patimu Singalena Prapting Lalis Pak De Surtayu.
Seno nggawa sedulur bapakmu. Lho, ora basa karo aku Gatholoco. Siwakarta marmu gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon tak gembul ndasmu. Ah, keparat. Ora nganggo tata krama karo wong gerang. Oh bapakmu mati dening aku panggau tayoni. Hai. Mati we. Ya dasar para nyoto. Lakon mati dening aku ayo panggau tak. Semar mboten ajeng lakon diboyong ten negara Ngastina sebab sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatholoco Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa kene mundur kabeh aja nganti ana korban. Ning nganti enten korban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing gunake keterampilan. Gelut kok ming. Angger kowe di. Aduh. Kok kaya ming guyan to? Man, sampeyan ampun ngece. Mangrasake se Antarja. Samane nganti ora mlonyo awake. Untuk jadi aku nek ngonten ini nyembur. Nyembur, nggih. Tengah awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampean ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula mengethok-ethok diyak terus tiba di terus tiba niku. Ning le perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampean ming tengok-tengok dawuh, tengok-tengok dawuh. Nek ming dawuh wae iso wae. Muga-muga temu wonten dadi raine men modar. Nesu ta wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu rumangsaku kok sarwa ora kepeneran sapa sing arep maju hi kecamplok men kecamplok dengkulmu mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ula celila celili ula ngebabai dalan iki anjing capeng kok mana tetengok tengliku oh po rene wae ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur ra sembrono. Ndang to. Nek pancen arep maju, maju wae. Antasena. Apa, Pak Di? Kowe sing ngalahke Cultayu. Heh? Kowe sing ngalahke Cultayu. Hooh. Kalau tomarmu kalah karo Jawa. Kakang Garukoso. Aja tomo kalah-kalah Jawa. Kakang Antarja. Berarti wong telu. Iya.
Aku Kanggar Gojo Kakang Onturjo. Widan. Ya wis pinake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah men sing ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela. Wis nganggo salto bareng. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sih. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemlak teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Kampleng kowe. Nyi leh, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mumung suwe sapa? Antarjo, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesak sae, Man. Ketemu Antasena, Antasena kula pateni, ketemu Garkaca, Garkaca kula pateni, ketemu Antarjo, Antarjo kula pateni. Nek ketemu telu-telune kuku kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Tumbar. Sumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niku. Ora emosi, Man. Niki lak serban, Man. Lak serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngopo? Ana semut mampir ning mata mbambangan ning uyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena gegatut kaca Antarjo. Pak De Citraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susur Tayu, menang karo Kekarto Marmo, menang karo Asatama. Lulu lumrah. Neneng iki gembong-gembonge Kurawa. Iki pen-pen. Tak ajar anggrek kleru tak ajar kowe. Iki pen pentrolane Kurawa. Wes tau mama mateni kucing telu. Cit, nun mbok gek mangkat jeli aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju Pak Di. Njaluk mati cara piye? Kokos nul khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruk istilahmu modar kowe. Kowe dian. Kakak-kakak karo wong tua kok ora sopan. Sisirae wong tua arep dikeproki. Tanpa srai Kakang Garuk Kaca, Kakang Kaca wis sagu nugel gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati denengan. Edian sumbare medeni kabeh. Terus tantor jane ketemu aku areng apa? Sembur mlonyo awakmu bathe. Edian. Ururung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju, Jen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarjo gegetut kaca, Antasena. Aja maju mbok siji. Maju bareng legane katiku tinggal lunga dadi wae. Suas
nesu. Mangkel aku. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Ngalah. Awe gumun karo Kurawa ya. Lumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng. Kadang kala sok gawe mangkel. Lah kok arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae malah indak-indik. Pak diinteraksi mau nanti nengkana nantangnya kok saja iya iya kondekan ini duntangnya Pak Mbah Cid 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 nanti weh Satrio kok ndekem neng kandang pitik ini ngapa ya ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng kile ngono pisan bae kakak-kakak kami sosoran gar maju ora golek-goleki mungsumu omong nek kuku kula omong nek kula mau masuk angin oh ngawake wis kemringet kok masuk angin gejala usus buntu orang ana apa-apa kok gejala usus buntu iki apa ta kowe? Ajeng orasi. Apa? Ajeng orasi. Orasi sing dibelek niku. Operasi. Orasi dengkulmu mlocot. Iki rasane wis kelangan lho, Cit. Iki rasane wis kaya ora perang lho. Saking ngesu ben. Pun kajenge atas sakabehane aja. Es ben luweh. Ora maju tenan. Ayo Kurawa sapa sing ketok? Tutuki karo Antasena. Wonten Kakang Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo narasing ganep keparangipun monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa upama Pandhawa kuwi dipateni yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa lah kok dadi kowe ora ngerti kentang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa. Ora aku sih aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lelakon kaya ngene piye to Semar? Lelakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing nggariske lelakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru. Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti. Lelakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati mergo Pandhawa dijongko patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa, kowe iki wong ora salah kok diluput iki karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu, ya wis ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mengkari manut. Kula nderek ngendika sampean lho. Nek kula kentakon karo Manikmaya adhi kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijongko patine kuwi kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima, nek pancen
niki kabeh digawe dening para dewa. Ajeng kula tanjeke salah kula apa, luput kula apa karo maneh kaya. Bapak teng ngendi, Den? Semar teng pundi, Dora? Semar neng ndi? Boso. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Loh, padahal bijine elek lho, Dora ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah neng kayangan. Munggah neng kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ah, sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat melan para dewa. Eh bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iku? Bapakmu ora ngerti apa-apa kok dijongkok atine karo Sata Kurawa. Pokoke nek nganti ki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing sono nggalangi kridane para Sata Kurawa. Nek ping kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsu Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengen patine bapakmu ki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki engko modratake bapakmu pancen kudu dijongko patine, bapakmu takon ora trimo takon ngamuk ning kayangan. Weh, le. Are ngopo reng? Lho, anak mbarep e padake. Nek nganti bapak ana apa-apa? Oh, cilik loro gedhe tekaning pancen ning kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu, Tru. Mati maju, Gong. Arep nggo pancatan dasku ta. Lah arepmu gane kayangane bapak ora wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Gini toh? Eh, saya kira masalah. Aku gak terus harus mancat sopo, ayo. Karena aku kari dewe neng dunya. Iki gak ngopo. Kualat gue ratu, rawane aku. Bujumu dundang. Bujumu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Mana ya? Ha-ha. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedak e. Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora. Guys, guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek ora tak susul ndak tuman wae. Ngono, aku ngono ya nusul aja kuwi. Menang ya, ya, aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng pancat apa sirahmu? Niki senes sirah. Padha karo sirahmu. Gedene padha. Kuwi iso nek dinai wik. Sampai ada yang betul gede yang betul serang. Ada segudu bono. Sedang ada kok kaya kota lho lah. Wes! Rasa! Cerewet wes! Kini ada ding lo? Nge. Wajian. Wah. Kok jeruk banget ayam? Dalem beli. 3.5 meter. Eh, dalem. Pun kebun. Ya, Tru, tak susah, Tru. Lu, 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 lari ngomong, gue. Kurang ajar, bro. Ratu, tinggu dolan sak pinake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek.
Antasena. Pati Baladewa. Iya. Gusik. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakek Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mule rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku temandang Renggalangi Kurawa, Mak Gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakang Semar, saiki Kakang Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kaya jaedan. Kaya jaedan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ana wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lho, senmu arep apa? Apa sampean perlu tak paksa ngaku? Caramu maksa Baladewa piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa itu arep tak jotosi piye? Mergo sampean dadi jalaran ilange Kakang Semar lan para kawan liyane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Butranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Ayo nasibmu gong, terus ora ono to, terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane mure. Truk. Truk. Oh, mujeki kowe. Iya. No, gandulan iki. Wis. Yo ditangkap. Hop. Ah. Yo meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek mencolot ki nganti iso mabur niki. Nek kabutan wong kok ndak malah medun aku. Yo. Oh, aku melu ya, Tru. Nah, aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye? Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Sing penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngopo? Medun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringan e. Sarungku kathokku keri ning papringan e, Truk. Delan aku wudu. Ora apa-apa ning dhuwur ketok e. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndak sik gedhe. Ora ketok piye? Engko nek ngono tak sili sarung ora usah trewet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh iya. Diani sopas ya, Tru. Heeh. Bathara Guru nggawa Wadya Baladewa telu cacahe, Semar nggawa Wadya Bala. Wong nekat telu cacahe. Heeh. Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jeneng andika Kakang Semar rawuh wonten ing kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjeke karo lakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendhak-pendhak Kurawa rembugan
pendak-pendak kula warmateni Pandhawa, Semar mesti kesembyok ing Aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru, ora luput melu Ardijangka. Matine iki janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Nggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musi ing manahipun para titah. Wenang damel lampahanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodo dhateng lampahan menika Kakang Semar. Kusik. Kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratuning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe, kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Boten tata krama, boten basa. Inggih menika Kakang Nayantaka, inggih Kakang Ismaya. Wages mingerke blate kok piye? Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Isa katriwandan. Cekelen sikik, tak leren leh kumayang. Daripada kenapa-kenapa. Kowe sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak cenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa ya, Pak Malang? Panjen Bagong iki panjen kurang ajian. Kowe iki ngapa emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho, kok isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok aku kon basa karo kowe. Nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo mantri nalika semana trima ngalah, kowe dadi dewa, kowe uripe ning kayangan, aku uripe ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karemu piye? Kakang Nayantaka, piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli sak mangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, lha, Gong, sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro artiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa kowe? Bathara guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kaliyan kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancen iblis tenan. Pancen wis ora kena disewowo. Pancen kowe pancen nek lagi kepanjingan jiwane iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar. Ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai. Pancen setan kowe. Iki nulo gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng wangi bapakmu kowe.
Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesusur-susur ya terus, ayo alon-alon. Ayo, rupa wani jembar mani. Bila wani karo tiwa sing tawa deni apa mo. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela, nyilih rek to. Lho. Nyilih rek, kuwi dewaning geni to. Heeh. Nek pancen dewa-dewa ning belane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk Kandung Bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong, heeh, ambek dewa dame wae. Rame piye rasah gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok dame. Aku e dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbok rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar apa awak dhewe ora gelut? Ning janji, janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Enggak aku. Aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngaren jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kata kaya tomat. Tomat dengkulmu mlocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omo dipati. Mungsu Bagong entuk mungsu tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana, ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Wah. Ayam amuk wae. Pancen niat kowe. Ngomong kuwi digatekke kok, Gong. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Emang apa ta? Baigun. Wah, diwas tak gaweke wadah idu. Krungu ku paidon. Ya ampun, Gong. Aku kudu piye menghadapi dirimu? Kok besok wae. Aku ora ngerti, aku mau ya ora cedha kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Awak muni Baikon kok tok kaya irek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni Baikon kuwi muni oke. Aku digolekke dus. Kon nggo idu anggape aku mau masuk angin wae piye. Maaf, Tru, maaf. Ora jelas kok ya. Tanggo nyemprot kewan-kewan iki ora mlebu ning jare wong. Bola-bali wis cekat-celki celka-celki kok. Petro, dalem pukulun, menengo dhisik. Niki lho Bagong niki lho pukulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora cerita-critake lho, Tru. Ora. Isen aku. Aku iso ale wis sudah rungone. Ha iya. Ana omong njaluk ki seru, seru mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paidon. Baikun. Ha padha ta? Berarti aku kan ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan karo dus.
ya ana hubungane karo ana wis Barto semprot kewan-kewan ki lebokno dus maksudku ngono. Ya ora. Senake bungke caedan. Senake kancane dijaluk. Guru. Eh, pukul njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu mlocot ora. Ayo nak krungu ayo. Wonten dawuh pulun. Apa ing iki ta rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangeten timen. Apa kita ora mersake kalau Semar? Ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat. Mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa dunya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundul langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teko kita isih duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mau mergonggon kita kuatir kelawan Semar sabab Semar ora gelem boso ora gelem unggah-ungguh sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita Semar kuwi wis rekoso manikmaya ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintroko kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar mekasan jongko patine Semar kebangeten timen kahanan kita mulo Kang Sangga kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara lawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya mandi ucaping kulon Bathara Wenang. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Dru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi di mburine bethuk purpurun sang Iwang Bathara. Sapa kae, Dru? Kulun Bathara Paut, Paut dengkulmu. Cah cilik ayane klithian ya, Dru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune buta? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong? Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora entheng. Badranaya, wonten dawuh pulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi dewaning para dewa mapan ana ing kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan Suraya. Semar ing kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ing kebak kurang ajar. Bagong kaiyen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dudu kurang aku kurang ajari karo anak-anake Semar ben kita ngrasake kaya ngopo sengsarane kadang mutuwa isma yo nggone urip ning alam padang. Nulo gareng suarane ra ngono kuwi Semar suarane alus. Ora tambah-tambahi kok ora. Ajari. Bagong aja edan ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ora sadar ye. Wis malih Semar. Apa iya? Ambawae digrayangi. Kowe gedhe banget kok, Pak. Ora ta ya? Aduh. Nolo garing. Kepiye iki? Mundi dawuh mangdianipun Iwang Pilun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pilun padha menang. Kapure semados Nyemar.
ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar Duduwita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben dajari Bagong. Bagong aku ajarana. Ana apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari diajari nyopir. Aku ajarana supaya kaya bapakmu. Domongi nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe jamprotake. Ora masuk. Kene ora nganggo belajar secara militer. Ojo Bagong, ojo. Ojo apa? Ayo, tirake. Tro? Ana layang saka sapa? Saka Mas Waris saking Hong Kong. Badhe nyuwun tembang lingsir wengi kang nyekar Bu Prastiwi kula kintun kagem sedaya sobat ngebiar. Bongkong kok layangi tekan kene. Iki paling luwantar streaming terus dikon nuliske. Ha iya. Sone aja gelem kok nulisno ndak. Muga-mugi tembang. Ha iya. Kepun belajar, Pak. Ngono. Wes lumayan. Blegegegugeg. Blegegegugeg. Rada kasar suarane, rada kasar. Dasar kowe ngelek wedi. Aja kok ngajur ngono. Ngelek wedi ora. Ngene, blegegegugeg. Blegegegugeg. Sak dulito, sak dulito. Lit lit mel-mel kok lit-lit. Ben iki diwarek men rada beda to. Iya. Lit lit. Ndoro. Kedawan. Ndoro. Wis apik. Wis gak linggo mburi. Iya. Bagong. Garing. Ngono wonten dawuh Rama Pitru. Wonten dawuh Rama Bagong. Wonten dawuh Rama. Garing. Kang nek isone mung ngono kae terus iso ngetarani lho, Bang. Coming Bagong. Pitru. Garing. Mer. Pise. Kampleng kowe. Aja. Iki kowe tak jasone negara Ngamarta. Omong karo punden Pandhawa, nek kowe arep mbangun desa, syaraté kudu kowe nyuwun syarat ditumbali getihe Werkudara, ngono ya. Gelem patonyo. Gelem patonyo. Gong ora ngawur lho Gong. Dadi napa mau nek apa mau diajar ki sing ngajar kudu awake dhewe. Ning Werkudara. Iki Bathara Guru wis ora urusan. Engko ngecek ngono e karo bapak sia-sia e, ya. Aku kok tak jlomprongke. Lho kok kowe ngerti? Kok kowe ngerti piye? Yo ngerti kok iki wong waras e ora. Ora nganti tak tutke ra gelem muni ngono dicanono larak ning jopo gebuk iki. Ben Gong, wis ora urusan. Aku sing ngatur perkara iki. Mun nek nganti wis ta, ya. Sago ora. Aku piye, Gajul? Gajul, iya sago. Beres iki anggere ngapusi. Kita nono ajar dhewe kowe. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Iki wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang rayi menggalihaken perkawis Kakang Semar Badrana ingkang sampun sawetawis mboten sowan wonten negari Ngamarta, Koko Prabu. Menapa Yayi Janaka mboten nanjaken kelawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta? Koko Prabu.
dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabing Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrumini dhateng wasisaning Nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Ora kudara apa ya ora nanjehake. Ora jeneng aku rupa-rupa gedhang. Nanging aku ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawuhing barep, tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karangga Dempel. Nanjake lawan Semar Badranaya. Koko Prabu ingem katen. Sakmangke Koko Prabu mugi kepareng ngonggali nganti dateng kadang kula salah setunggal kepareng ora tinju dateng Karangga Dempel. Nanjaken dateng Kyai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Dereng ngantos sami mbal wacana paripurna. Kedadak swaning kira Semar Badranaya dumrajak tanpa larapan nganti sanggya para putra. Koko Prabu nembe dados raosen. Teka menika Kakang Semar sampun sowan. Kakang Nayantaka padha arjo sak praptanira. Blegeduwek sak dulita lit. Inggih sinuwun, kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwaji. Iya Kakang Semar. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar padha raja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih Den. Iya, Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake. Masuk angin ngopo piye? Mboten. Lah kok swaramu kaya aradat sabene. Ah. Pancen kados ngaten sinuwun. Kakang Semar Padurarjo. Sinuwun anu sapa anu sinan Ndara Janaka wilujeng. Dipol. Padurarjo sak praptamu. Ndara warku Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu rasuwan marang Praja Ngamarta? Yen to pancen ana piranganing pendhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu, Kakang Semar. Samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darbe panjaluk, panjaluk mopo Kakang Semar? Nuwun sewu, kula niku suwe mboten sowan menika mergo nembe ngrancang. Ngrancang apa, Kyai Semar? Anggen kula mbangun desa. Mergi kula kepengin mbangun desa Karangga Dempel mboten kok mbangun wewangunan sing apik mboten. Nanging kula kepengin mbangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangga Dempel. Ning jebul syarat seranane kok angel, kok abot, nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat seranane apa Kakang Semar mara gage matur marang panjenenganing sun. Sasmitaning jawata ingkang kula tampa. Syarat seranipun mboten sanes Karangga Dempel kudu ditumbali ngangge getihe Ndara Werku Ndara Den. Semane pancene ora kena dikandhani kok. Aku ora iso marang kowe to, Pak. Ora sok wani matur kaya ngono. Engko kowe iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ha ning ayel ya, Reng. Ha apa? Atone ndasmu lho, Reng. Ora kompak babar blas. Wah, aku ya krungu dhewe kok ya, Kang. Wah, jan kuwi Ndara Werku Ndara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mir. Omong sisan. Piye Ndara Werku Ndara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten? Sampeyan dadi srana kesempatan gegayuhan kula mbangun desa Dipol. Ing mesthine aku ngajeni karo kowe. Ing mesthine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu derajating wong loro saudon telu saurupan. Mergo nggon wis momong marang para Pandhawa. Nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono? Yen ngono cetha yen to kowe sejatine ora tresna karo para Pandhawa.
ora tresno karo Werkudara. Wah, mek perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati. Kowe dadak nganggo srana sarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara. Piye Bagong, mengkari gelem apa ora ngono? Mengkari gelem apa ora? Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Wah, Depol. Sik ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werkudara. Ku dosa lho kok kaya ngono kuwi. Tak mut ndasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku, awake dadak mesti ngendondoni. Ning nganti kaengku sing dadi Semar kuwi cilik lara gedhe tekaning pati, dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men men kapok. Men jerah. Apa? Jerah. Jerah iya apa? Jerah isin. Wah, payah jerah kapok. Heeh. Men ora mbebedok karo uripe bapak ning alam padang rek. Disiksa Ndara, kula ampun ditendangi. Gunane apa? Kowe suwita ning negara Ngamarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Ngamarta ning kowe malah sajae arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan. Iki kok gawe gumun to? Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kaya ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae. Sing kurang kaprayitnan kuwi sampeyan. Lho. Kok kowe nyalahke aku? Ha salah. Gunane apa? Kedapuk titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mentuk kandakan ngopo Dora nesu? Ora nyambut gawe ngapa mentokan takon. Ila edan, ora edan sing edan kowe. Us. Aku ki ratu tok undhek edan. Ayo disawang. Kanggo permana jati. Sapa sejatine Semar kae? Ila dal. Kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah, niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar nika. Lho, gelut? Nggih. Lha para perkarane napa kula ora ngertine bapakne adipatene karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng rancang bangun desa. Sinuwun Prabu Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar musuh anak-anak Pandhawa. Sopo anak-anak Pandhawa Petra, Ndara Garukaca, Ndara Antasena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak pejaga karo bapak niku kok sajae kaya atine niku ora trima. Semar kowe iki kok ora gugat ning kayangan to. Kejanjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun mergo ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjiki teng kayangan. Kula alih-alih kali Bagong melu mriko. Kula alih-alih karo Bagong ngamuk teng riko dewa-dewa bubar bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medhun. Dukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to?
Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam dunya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek. Dadi Semar sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petro Gareng mongso borong nggon mumurba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae ngrasake dadi Semar. Wah ngono, anu ya, anu nggih. Wae lah dalan, lah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal getiwer kudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni, mangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ana ketang jero ini kudu Semar. Ben diajar ndoro werku doro. Kaengku nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin iki niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae mung lara dila, mari, lara dila, mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pondo sampean pitados kali kula ning rata awat-awati ndak geger kanane Bagong. Yo coitan ono sira. Sedalan-dalan aku kok jotosi. Sedalan-dalan aku tak taboi karepe piye? Orang ngudhuke bak kakene Semar nendi? Tekan ngendi wae tak jotosi kowe Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane si Wong Astina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngopo. Ha sapa? Ah, ono sira coitan. Aku ki wong tuwa. Ha sapa apa? Edan, Antasena kaya wong kranjingan ngantemi wong tuane sampe nae dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane parat kowe. Semar. Semar. Kuli. Kula kok kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya kena melatekan Negara Ngamarta ta Pelwates Negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa? Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe, jarene kowe munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe? Baladewa, Baladewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan panu maring jajalan ati Iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan, kowe mau titip karo kedhebul karo aku lha kok dadi kowe tekan Negara Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku? Mboten sinuwun.
Werkudara ngopo Semar Tuajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo, bener kuwi. Pengawan Solo. Wah. Kulo wektu dina iki aku ora trimo. Aku ya ora trimo. Nganti kanane kaya ngene aku ora trimo. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo kake. Dadene tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone? Dewa, iya wonten dawuh ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Ulun kok ngasta utawi nganti dhateng Kakang Semar. Ya iki pancen Semar ingkang sejati. Ingkang nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijongko patine. Dining Manikmaya ingin tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumuli Manikmaya tak sedha dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong poporiman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya, wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun mangapunten ingkang sak kalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Semaya kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus sayekti kita bakal mbabar sejati ning wujud ingkang sejati Kakang Semaya kula nyuwun pangapunten sepinten kalmatan kula diagung pangaksami kula mboten badhe gendak sikara tuwin badhe mboten jongko dhateng kapitunanipun Kakang Semaya wiwit dinten menika ngantos saterusipun Kakang Semaya aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok Manikmaya. Kita wis ngrumangsani luput guru inggih. Ukulun kula sampun ngrumaosi lepat kanthi kaya mengkono. Jangkungan sedianing si Semaya ya kadang kita jangkungan sedianing Semar Badranaya nggone bakal mbangun desa muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung inggih kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Semaya Pukulun. Kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Depol kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyai-piyai lungguh dhuwur. Tak ajar we. Cah picak mripate. Weh. Iki bener guru to? Eh. Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan ana wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kaya ngene iki pancatan nggonku bakal kasembadan setiaku. Bathara guru wis bali eneng kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku ngajar Bathara guru. Syukur kowe dosa nyemplung neraka kowe. Wani ngajar dewa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe. Mboten.
mboten kula ning pancen mboten dingotenke ndak malah mengke Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang kene kene, Kak. Kakene Semar jajar bangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki delon kuwi. Didelokke kuwi senengane ngluputke wong gerang, ngluputke wong tuwa saiki salangen. Iya, Dik, aku salah. Dadi. Sawang rek lah. Aku nyuwun ngapura. Ngopo Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngerangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak taboki nganti gila. Wah, caedan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura, Pak, ora ngerti kok. Kuwi anakmu ngono ora tau diulangi ngono kuwi. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong butuh apa anane? Pakde nek diajar aku ki ratu e. Turun dalan dijongkong-jongkongke. Nyuwun ngapura. Ngapura, nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura, Pak. Wonge trimo ora. Sapa? Sing ndak jotosi. Trimo, ora trimo gajulane. Eh sing gerang rak malah wah, Werkudara ki malah nutur karo anake sing rapik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar kula. Yai Darmo Aji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Mergo kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Ula ta lah. Yen ngono kuwi apik, kuwi becik. Nek pancen gayan kula becik apik nggih. Awi mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karang Kadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karang Kadempel. Werkudara kanan Resi ana Kakang Prabu Suwami wonten Karang Kadempel. Yo, ayo Semar tak jangkung apa gegayuhanmu Semar. Werkudara, eh. Jaluk Semar arep mbok nggo ngopo? Ah, pateni Kakang Lestina. Wah. Dangi Jakarta mungup-mungup sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung sedaya won paripurna kula wis disengkuyung anginipun badhe miwiti mbangun desa. Yo Semar. Mugi-mugi nir ing sambikala mboten langgang setunggal menapa. Gandeng niki prabote ajeng terus dibablas keteng papan sing tebih mula nyuwun mapunten nek sak menika kedah kula bubaraken Ndoro. Yo.
mugi-mugi sami lujeng ning sambi kula samudayanipun kula nggih tentrem ayem mboten manggal setunggal menapa.